Gandeng wis rada wengi tak jujuk lehku ngomongan aku ora entuk gawe iki kowe kira-kira gelo apa ora opo cuma kanthi koyo makan koyo mangkon apa kok ora kena kandha ngono iki. Aku nggoleki sing mbok impekke iki ora ketemu. Aku mau mung ketemu karo bocah ngon. Bocah ngon kepiye to, Bopo? Lah yo aku mlaku-mlaku arep nang Wonogiri tekan sawah tengah muter kono. Lanjut. Ono bocah ngon. Lah yo kuwi bocahe. Apa to yo geplak-geplak. Yo pancen satriya bangkut iki kang ana sajroning pasumpenan kulo apa. Lho yo to. Pancen yo mau pitutur. Yo iki. Oh yo wis nek. Raden. Nuwun iki sang ayogi. Kados pundi? Niko ora sampun gamblang. Wong wis dikandhani anak kula menika ayu. Kekembanganing pertapan Arga Kumelun. Boten ngemongaken ing arah tata lair nanging bebles dateng kebatosanipun. Lari niko demen dateng ilmu lan kawruh menapa kemawon. Wacanipun buku kathah. Menawi nyumurupi putra paduka Sangayogi. Tuwuh raos tresna kula dumateng putra paduka. Wis mesti ngono. Yen ngono tepung ana luwih dhisik no. Tak parengake aku tak golek mangan dhisik. Sing krayek kok. Sangat panarimaku yo kok. Thank you.
Sulistyo ing warna cahaya. Sewono jejit banagung kang parikudu dirampungake mulo sawetara wektu durung bisa amboyongi jeneng sira. Sira tetepa angayomana ing pertapan bakal ndak kaya ming besuke lamun wis urneng gati Raden Yoma Widura bakal. Raden nuli sayogi boten nama kula nundung dhateng paduka namung kula muji santi mugi rahayu sak lampah paduka. Thank you.
ngono kaya ana pangrasa kang ora kepenak sak pungkuring Raden Yama Widura. Aku tak ngawat-awati lakune yo ngger sedhuwak. Iya sing ati-ati. Are ora Harjono jroning pertapan ya. Nanging menawi kula waspadaaken wonten salebeting luweng menika lebet sanget. Oh, iki. Kula atur nyantos sawetawis nggih Yama Widura. Pitulungan marang apa bapa? Ana sesambat kang mijil saka jroning luweng kuwi. Mara gage sira lumebu. Ana pawongan enggal
entasno saka sajroning luweng landhak seta. Lho nggih, mawis teraken kawut apa kula. Menawi boten kalentu menika dumugining kantaka Raden. Mun inggih Rama Begawan. Nggih, menawi mekaten badhe kula usahani langkung rumiyin. Raden, Raden, Gondomono maturi paduka mumu. Sabani jeneng sira mono ora liya amung Rama Begawan. Opo opo panembar. Ih, Raden Gondomon. Ngaturaken nging panuwun. Awit saking soko watuku Gondomono saged waluya jati. Sampun kalangkung ing pamungku. Jerkala wau awit saking pitulunganipun Jawata satemah paduka waluya temanjat. Wonten perkawis ingkang anempuh dhateng paduka kados pundi Raden Gondomono? Nggih, kulawaku kenaun. Sejatosipun kula mundi dhawuh Sinuhun Prabu Pandhu Dewanata.
Swatos enak-enaken wonten ing praja Pringgonani awit sinuwun Prabu Pandhu Dewanata pikantuk nawala ingkang surasanipun bilih nawala panantan saking Prabu Kala Semana. Nanging sasampunipun kula tumuju wonten tapel atus praja Pringgonani kakadhak kula dipun ratani dening para putra Pringgonani ingkang duweni sedya boten sanes sami kalian kula pilih praja Pringgonani antuk lalempan pantang saking Prabu Pandhu Dewanata. Satemah dadosaken peperangan kula dipun jemplungaken wonten ing sajroning lumenggah kat Dewa Batur Raden Yoma Widura nuringgih Rama Gawang lan paduka Raden Bandamana nuringgih wonten timalan nek saking pangandikan paduka Kalawau ateges negari Ngastina wekdal samangke gawat nggih. Negari Ngastina gawat awit kataing tiyang-tiyang ingkang boten tanggel jawab ingkang nedya badhe ngrisak negari Ngastina. Mila sak lampah paduka ing pengajeng mangke kula aturi paduka tansah anengenaken dhateng kawaspadan Raden. Nuringgi mulai mekaten Rama Begawan kula badhe nyuwun pamit nganti kakang Bandamana badhe nyuwun pangadilan wonten ing Ngastina. Mugi rahayu sak lampah paduka Raden kekalih. Ayo pelandhang sita. Sopaduka nanging wonten bab
perkawis ingkang parikekah kulaturaken dumateng paduka magepokan kalian kakang Gondomono kakang. Kakang Gondomono. Nulinggih. Sing pancen bener kula iki matur sumang. Nanging sak sampunipun kula menika matur sampun dados kagiyating naos malah paduka nggih kakang. Iya iki matur sumang. Menawi to kakang Gondomono ing medal sawangi sampun dumugi ning Tejah kakang kok. Sampun ngantos paduka menika kadharung anggenipun menggalihaken bab perkawis menika sanadyan kula menika ugi saged ngraosaken nanging kakang niki mbok menawi kakang Suman menika sagah nambak raosing malah paduka ingkang nembe nandhang bukita menika kakang. Ire kepiye sumen? Kula menika ngeman paduka. Ngeman. Ing atasipun paduka menika wanodya ingkang ayu sulistyawati. Ngeman menawa paduka menika dados warga pramila. Pramila. Suman sagah dados lirunipun kakang Gondomono menika ngapun teko kaya mangkono tine jeneng sira dipun duweni pamikir kanggo mangkono sumpah kula menika mboten tega malah keporo badhe asung pitulung dumateng paduka ala ing kawula menika ngeman paduka nek dados warga mripun sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nglatihi apa kang dadi kekarepanmu Mustikaneng terang
kanugrahan Gusti. Ing cagatan ana Suman menika dewane darat. Sanadyan kok Dara Kamajaya menika mboten bobot timbang kalian Suman. Bagyan kamulyan bondo donya menika sampun wonten regmanipun Suman. Paduka badhe kula mulyakaken kakang. Jusinta ngengle Sung.
Terus ngaten, lan kasunyatane pun lho kakak. Suman! Pasti. Hei, Jun.
kulo padhe nyuwun kadilan awet saking okal panane sinuman kalone kabeh minta kadilan ana ing pangarepan janjane kepi ana wigati apa garwamu setya riningan umekpa nang papan kene Surabaya Jauh patro nyungkungin samudra bangsamu awet kulo sampun mewantun kawahaken paukuman tumateng suman tanpa iti payah patuko awet raos rik kulo suman ingkang sakipun ngopok-ngopok dateng teman projo ngestrimo talah Pringgunan lan malih sampun ngopo-ngopo katon teman kematian satemah dadosaken arwa kula tumekeng ing kraloyo apa ya bener kaya mangkono suman boten menika lepat seksine pun menika dur sarsana katon marno menika paduka dalu malah keporo pate paduka kakang gondomono Ikan badi gede tahu kawan padu kau sih tuan. Senang si rompo iyo walau kau mulai kau kasih nyata enggak? Usir mawar apa? Yo, Gundomon. Aku harus nyemurupi pribadi lelakon kang mapan oneng projo nastino. Seneng si rompo umawani. Tumindak maling sir oneng peranatan ngastinmu tumindak sawiah-wiah kelawan Haryo Suman pancen bener waktu dino iki Suman uska kepya ake minongko dati pepatik oneng ngastinmu aku menyumurupi kepye munggui rasa ngatimu kelawan Haryo Suman nanging kui kabeh bisa wae amung samud danamu mimen supaya jeneng siro musir anane Prabu Pandu Dewayana lumengser saka Praja Ngastina jeneng siro dimenuga bisa nglungguhi dampar kencana ing papan kene iki kabeh negara negara duweni pranatan bisa ditindingi mboko siji nanging tumindak ira malah kaya mangkon apa maneh sing mesti disranti apa maneh sing perlu ditunggu kabeh wis dadi aku lan wis kebacut kelawu aku ora kepengin nyumurupi seneng sira mapan ana ing raja Ngastina Gandamana kabeh wis ana ing pangarep ping netra mulo
apa kang dadi pamandikaning sonora takal wolawale Yai Suman. Lawanten jabo. Lereno sawetara ning praja Ngastina bakal diupakara mapan ana ing panti Usada Suman. Iye, pangestakaken jabo sinepo. Pasewatan iki kabubarake ayo.